Halo Bolo, kali ini merapat kembali Boloku di Pasar Kliwonan yang beralamatkan di Domba Trenggalek, Jawa Timur. Kita update terbaru harga domba 2026 atau lebih tepatnya tanggal 28 April, Selasa Kliwon. Domba-domba nih terbarunya bisa dipantau terus. Oke, bagian depan saya ini sampai pinten, Mas, ngoten niku? Sampai pinten? Nyuwun sewu niku. Jenisnya nopo? Lokalan. Lokalan. Silangan Merino. Oh, silangan merino. Jalukane 1000 kalau 1 juta. Oh, lanang to niki? Lanang kali niki jalukane pinten? Ini 1000. Loro merino, turunan boloku, mintanya 1 juta dua ekor ini. Ini speknya seperti ini. Tak spill nih ke arah sebelah sini boloku. Dumbone terpantau di arah sebelah sana ada, walaupun tidak begitu full. Ini mending-mending baik betul pinten? Nggo pitu, Mas. Pinten ngoten niku? Alah, kumeti nyang 3000. Sing niki dong? Iya. Iki nyang kumu nyang 1000 sing Nggih, kalih sing tiga niki? Kumu tinyang telu papat. Papat? Nyang 18. Lah, nyuwune pinten? 2000, Mas. 2000 papat. Bibit napa? Bibit. Oh, bibit. Lanang-lanang, wedok-wedok? Sing lanang loro. Sing wedok papat. Iya, papat. 18, 18 kuwi artine 1800 iki. 1800 paket borongan sekitar 4 ekor. Iki 1.800.000 4 ekor bibit-bibit. Ini bibitan betina, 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 jantannya dua. Kalau diborong neneh ki mang lek ora salah itu jantan itu 1 juta. Taware lho bolo. Lek regane masih muncul. Coba kita spill lagi. Ini deretan mening-mening. Betul, pinten? Betul, betul. Betul pinten, Bu? Sedoso. Niku niku. Pintenan ngaten iki? Regine. Nggih. 13-an. Sanes niki to? 13. 752. Oke, lho, bibitan wedok-wedok nopo? Oh, jantan-jantan. 750. Yang satu jantan, yang satu betina. 750 ribu. Ini seperti ini boloku. Harganya ekonomis untuk di deretannya kelas betina dan jantan kecil. Ada lancuran kelihatannya di bagian depan saya itu, tapi pemiliknya belum ada nih boloku. Kita tunggu dulu aja supaya pemiliknya sudah merapat. Pak Lan. Betul pinten? Niku. Rawan. Gak wani boloku. Nggawa 6 urung payu. Bawa 6 ekor belum laku. Super ya. Masuk. Tumbasan pinten, Pak? 100. 900. Wih, ngene iki. Iki sate boloku biasa niki, kebelean. 900 ribu dapatnya spek seperti ini. Untuk ukur lemu. Ini seperti ini boloku. Suasanane ngene iki. Dumbo-dumbo rak begitu keluar banyak iki. Oh, milih-milih dhewe, Pak De. Sing kuwi sing api-api lho, Mbak, lho telu kuwi. Iya lho. Kok tambahi kuwi? Kok tambahi kuwi? Sing ini kok meteng lho, Bulek? Majer. Sampai pinten majer ngoten niku? Sampai pinten? Gini jenengan wong sanes. Pak Bud. Sampai pinten regine? Oh, regine. Nggih. 14. 14-an. Sing niki napa sing niku? Sing iki. Oh, sing putih niki. Paling yo meh padha. Oh, meh padha regane kula. Ayo kono. 14. Rusuh ya. 1.400.000. Ya. Lah iki kok godhong karo porang, Super. ya apa? Godhong karo porang. 1.400.000 dapat seperti itu, Bro. Pardi jane. Godhong karo porang barang iki. Kon nguncal pardi lho. Gini jenengan niku. Tuh. Niku gini jenengan. Tuh. Wih, enak kae. Urung-urung. Sithik-sithik, cilik-cilik, urung pupak bola, Bu. Ya, ini dua ekor iki di kelasnya. Heh? 1 juta. Dumbo-dumbo ning ngene iki, boloku. 37. Oke. Infonya di jantan seperti ini poelan, kita sepil dikit 3.700.000. Ini yang mintanya 14 tadi. 1.400.000-an. Ini ada. Gini jenengan iki. Sini iki. Dudu. Lah niki pinten? Ini harganya 500. 500.000 lanang. Masih ditawar 300. Lanang napa wedok? Wedok. Wedok. 500 boloku. Kalih pundi? Betone niki. Pinten ngeten iki? Lanang-lanang. Itu harganya 2.500. Damel napa kurban napa? Ditawar 2.000. Damel kurban napa dereng? Eh? Well, korban. Oh, kurban. Korban 2.500. 2.500 dua. Bolo bolo. Dua ekor 2,5 iki. Buat kurban. Buat ukur. Oke, siap. Penawaran 2 juta, tapi belum dilepas. Isih kemungkinan urung badi boloku. 2,5 juta oleh poelan jantan buat kurban. Ini ya usia sekitar 1 tahunan. Iya. 2.500.000. Ini seperti ini suasana nih, boloku. Dari arah sebelah sini, di bagian pojokan sebelah sana ada dumbo juga, tapi cukup 1 ekor saja. Kita pantau di arah depan saya ini, ya superan. Dari pantauan di atas itu, ya seperti ini, boloku, untuk suasana pagi kali ini. Untuk di deretan dumbo, tidak begitu rame banget. Jantan-jantan juga keluarnya tidak rame. TSL. Babon anak di atas itu, boloku. Babon anak. Regane lanang iki infonya seperti itu. Kecil-kecil seperti ini, boloku. 2.500, 2.500.000. Pak, metengan niku. Metengan. Gini jenengan apa? Sanes. Meteng niki. Sampai pinten? Niki 15. 15. Lek lanang-lanang ngoten iki. Lanang-lanang iki 17,5. 17,5. Oh, puan. Damel kurban. Oke, 17,5 itu artinya 1.750.000, bro. Buat kurbanan ini. Ini yang hamilan 15,5. 1.550.000-an, boloku. Seperti itu infone. Harganya untuk di kelas lokalan atau speknya itu tidak begitu jumbo, prospeknya di harga 2 juta kurang untuk per ekornya kelas jantan-jantan ini buat ukur kurbanan speknya seperti ini. Oke, kali ini saya akhiri di sini untuk updatean terbarunya. Sekilas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.